dikebut lur, dikebuto wong pancene proyek besar, dadi panggah dadine ya bertahun-tahun. Dadi info sing tak weruhi saka berbagai sumber utawa literatur, sakwise proses pembangunan Bandara Ndoho selesai, dilanjut proses pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung diawali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang ngarepe bose PT Godang Garam dulur-dulur. Perusahaan sing saiki lagi nggarap jalan tol Kediri Tulungagung. Nah, tahap awal sing dibangun jalan tol akses saka kota Kediri menuju bandara sing adohe kurang lebih 6 km dulur-dulur. Kene iki kira-kira titik nole lur. Kiri jalan lagi proses pembangunan jembatan tol kan melintang nek ndure Kali Brantas lur. Dadi awake dhewe iki lokasi ana Jalan Mayor Bismo semampir kota Kediri. Kene iki lur kira-kira titik nol jalan tol sing bakal menuju Bandara Kediri. Kanggo dulur-dulur sing durung ngerti, pembangunan jalan tol Kediri Bandara Kediri Tulungagung iku digarap mandiri, pendanaannya maksudku oleh PT Godang Garam lur. Perusahaane sing tak sepil ana awal video ki mau. Ki awake dhewe lagi melintasi proyek jalan tol Kediri menuju Bandara Ndoho. Nggo teko ngarep kono awake dhewe menggok lur ke ujung jalan iki. Balik dalan arepe nyepil proses pengerjaane kaya apa. Yo paling tidak yen lalu lintas rodok sepi ngene iki gak patek macet lur, mergo iki lagi jam kerja. Rame-ramene Jalan Mayor Bismo iki yen pagi lur. Murid-murid berangkat ke sekolah, para pegawai menuju kantor. Lan sore hari sekitar jam 3.45 sampai maghrib uga rame. Ki balik dalan lur ke arah awal video mau. Lah kanan jalan iku ana Kali Brantas. Kiri jalan iki ana pertokoan lur. Sebagian wis kena apa jenenge dampak pelebaran. Sebagian isih tetep ngadeg lur amarga yo pancen duwe halaman gede sadurunge. Ayo lur disepil dilu ae. Dikebut lur. Dikebuto wong pancene proyek besar, dadi panggah dadine ya bertahun-tahun. Dadi info sing tak weruhi saka berbagai sumber utawa literatur, sakwise proses pembangunan Bandara Ndoho selesai, dilanjut proses pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung diawali akses dari kota Kediri menuju bandara. Oke dulur-dulur, engko tak sepilne maneh untuk yang kedua kali kantor pusat pabrik Godang Garam di kota Kediri lur. Tulisane GG Gawedi.
Yen ngene iki yo gak iso banter lur. Untunge lalu lintas pas ora rame. Ki lur gedunge warna biru, pager merah ki kompleks kantor-kantor utawa perkantoran PT GG utawa Gudang Garam kiri jalan gede tulisane lur ngarep iku. Ki awak dhewe mlaku ngidul mendekati pusat kota Kediri dulur-dulur amarga dulur-dulur mengko bakal takjak nang nggone sebrang Kali Brantas ndelok proses pembangunan jembatan tol sing wis oleh sekitar 30% lur. Dadi ade kudu balik dalan pertigaan ngarep iku awak dhewe belok kiri lur, Jalan Diponegoro. Resik lur kotane terus terutama wit-witan pinggir jalan tuh 90% jalan-jalan di Kediri ada pepohonan di pinggir jalan lur. Dadi rasane ki luwih adem. Sanajana saiki ki tiap hari rata-rata lek siang iku suhunya sangat tinggi lur. Jalan Diponegoro Kota Kediri isine kene iki perkantoran, terus bank swasta ya bank pemerintah, termasuk bank gede, bank Mandiri kanan jalan lur. Perapatan ngarep yen lurus kanan jalan ono Kediri Town Square termasuk ono Matahari dan sebagainya lur. Ki awake dhewe belok kanan lur. Jalan Basuki Rahmat, lokasi kantor pemerintah Kota Kediri dulur-dulur ono kanan jalan sing umbul-umbule akeh iku lur. Terus kidule balai kota ku ono kantor PLN. Terus paling ujung iku ono kantor Bank Indonesia lur utawa BI, salah satu gedung tertinggi di Kota Kediri. Perapatan ngarep yen lurus Jalan Doho, yen ngiri Jalan Hayamuruk, awake dhewe belok kanan dulur-dulur Jalan Brawijaya Kota Kediri. Yen Jalan Brawijaya uga ana kantor beberapa bank lur, kiri jalan BNI, kanan jalan ana BCA, terus ana Polresta kiri jalan. Ngarep perempatan jembatan Brawijaya dulur-dulur. Kene iki yen sore kiri jalan iku kulineran lur, ana sego tumpang pecel, nasi bebek, ayam lur sepanjang Jalan Brawijaya. Kiri jalan ki toko-toko makanan lur lan beberapa toko lainnya, ana toko plastik dan sebagainya. Ki posisi awake dhewe neng etan utawa sebelah timur jembatan Brawijaya Kota Kediri, Kota Kediri Mapan. Kiri kanan jembatan Taman Brantas dulur-dulur, sing videone uga wis ana neng channel iki, iso dibuka-buka 2 jalur lur. Dadi kemungkinan macet jarang. Lah kene iki lur, oke wit-wit lawas ket jaman aku cilik iki wis ana. Wit trembesi lur gede kanan kiri. Karo ngarep iku saelingku ket jaman aku sik bocah ki wis enek lur wit trembesi gede-gede iku. Kiri jalan Pasar Bandar, kanan jalan
Polres Kota Kediri dulur-dulur. Kiri jalan ana perkantoran karo Bank BRI lur, kiri jalan. Terus sing grumbul-grumbul ki lapangan tenis. Ngarep bunderan Sekartaji dulur-dulur. Ki awake dhewe nikung nuju arah jembatan maneh. Dadi awake dhewe iki wis ana sisih kulon jembatan Brawijaya. Ki jalur tercepat nanggone proyek jalan tol wilayah Brantas lur. Jane saka berbagai jurusan uga iso iki jalur terdekat. Memang peraturane lalu lintas yo ngono kuwi ben tidak terjadi keruwetan. Dadi gak oleh saka jembatan Brawijaya Wang langsung kanan lur. Dadi kiri dhisik liwat pasar mau. Lagi awake dhewe lagi iso jalan bantaran Kali Brantas sisih kulon lur utawa sebelah barat. Sing biyen ki mau semak-semak belukar lur. Saiki dadi warkop-warkop sepanjang jalan iki lur enek beberapa ratus meter. Lah warkop-warkop mau menyediakan tempat neng bantaran Kali Brantas nggo santai-santai lan ngopi lur. Kiri jalan ki ono berbagai gedung, mulai ono gedung SMK, terus ono gereja, musola. Tapi sebagian warung wis tutup lur. Mergo yo neng dindi wis mulai akeh bakul. Kene iki yen diitung warunge nalika buka kabeh kae yo berpuluh-puluh lur. Kanan jalan, yen kiri jalan iku perumahan warga karo gedung-gedung kaya sing wis tak critakake mau lur. Ki awake dhewe wis mendekati lokasi proyek pembangunan jalan tol Kota Kediri Bandara Ndoho lur. Ngarep iku yo gak ono lah 30% saka keseluruhan yen wis membentang lur. Paling iki yo sekitar 20 utawa 30% lur. Karek permukaane kali lur. Lah iku lur iso dipirsani. Kok ada anak iso nyawang kendaraan sing berlalu lalang termasuk adimang liwati seberang jalan kae lur. Oke saiki dilanjut lur. Wayahe ngopi, tak milang-miling golek warung kopi sing penak nggo ngopi lur. Lah kene iki Kelurahan Mojoroto dulur-dulur, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri, wilayah bantaran barat Sungai Brantas. Ki lur awake dhewe teko jalan raya Jalan Jaksa Agung Suprapto yen gak kliru lur. Dadi sambung karo jembatan tol sing ana Kali Brantas mau. Sisih kiri yen sisih kanan tembus jembatan tol ing wilayah Jalan Kawi Mojoroto lanjut wilayah Kelurahan Bujel lur. Videone wis ana nang channel iki iso dibuka-buka lur beberapa minggu yang lalu. Oke lur, ki video bakal tak akhiri. Aku wis nang nggone warung kopi saiki. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange lan tombol loncenge lur.
Tak leren ki mang bawane puwanas, untunge Kota Kediri akeh wit-witane dadi ora nemen-nemen. Sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik dulur-dulur, aja kuwatir bakal ana video-video maneh lanjutane. Wassalam.